Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, bertemu lagi di vlog Dian Kucing. Oke lor, iki malam ini saya ada di tempatnya Mas Anto di Mang Sri Tandar Masang. Hidrogel, malah hidrogelnya di konsumayani sesok. Oke, timbangannya wis kadung krok ini ya, aku ngobrol-ngobrol ambek Diva ae. Jajal aku gelem kutuk ora, biasanya dia nyentak-nyentak, muka-muka aku kutuk. Kelap pola hari ya. Wah, kayak kutuk. Lah kowe dhewe wong nek kene plank rongan nang gone etalase. Sing terakhir nek lawange. Aku wis sing muni amet 11 minggu. Bila mbok berapa? Level 3. Ndang ngerti mun level 3 piye? Lomboke telung duduk ngono. Lah kok dire mung kae? Kena dhewe mah entak. Anu wis garing tadi. Kilo wong kok koyo ngene senengane. Wis dikira-kira ki lombok sak kilo barang wis entek lur kilur. Iklan intermin. Endos. Diendos. Lemboke. Lemboke kerek merke. Minum tak gas wis jaci guys. Kok ki anu kok ki ngendos tok. Minumnya jadi dipat tak gelas. Tak gelas. Isi pirang cc wi 220 gitu 220 mili. Berapa? Isine. Isine paling wis sekitar 330 mili wi. Terus iklan mi. Kenane apa wi? Intermin the best. Wi paling murah dewi. Wi murah dewi. Murah kan enak. Lah gue tomblok buka level piro wi gak? Telu padha ae lho padahal. Mahal pedes aku lho. Mau telu setengah bobo lho. Tak kok Mas Antok wi lho. Sing lek pedes tok ya wi. Wong aku iki rasane pewana sak cangkem kok. Kan tak sate. Endine wae ngono wi. Lek pengen tok. Lah gila, duluan lho. Rene iki nek we. Ya apa wong lanang kok. Agak-agak gak seneng pedes. Seneng marah anjang-anjangan. Ndak mung edok kok gak? Wong edok ora anjang-anjangan kok paling. Ayo, sing kuwi anjang-anjangan wong lanang. Lah nyapa kok anjang-anjangan? Ya dalane kuwi engke kok anjang-anjangan kok sapa? Berarti kan wong edok ya anjang-anjangan. Ya ora. Enak. Pedes ki enak favorit. Ki nek anu lur nek we ndi bojo koyo Dipa ngene iki, nek pas lombok murah ora masalah, gitu. Tapi nek keterak lombok sak kilo regane 100 apa 120. Yo siap-siap wae ora mangan sego kuwi. Ra bagian jatahmu sego awake lawuh. Kudu coba lombok sangare. Lomboke udah kae. Tapi ki menak iki lombok kering barang gelem kok di Pak. Ya lombok kering kuwi. Bubuk to? Heeh, terus kayak ban cabe paling. Tapi wis ana tulisane level 1, 2, 3 lho. Ki ada ki sepi ki nek dinceng CCTV paling aku kok dinceng CCTV kok kono ae tapi sing ngarep nginceng gak enak iso ali wong ning mriku nincengan berarti sapa nincengan aman lura wah kowe nek gak izin bosmu aku ya apa ngerti to bang ngono kae iki bosmu sing biasanya duduhi kile-kile tak delok CCTV bosmu dhewe lho. Jadi ini kan langsung wika bosmu ini untuk kali beyuh lor ngombi ini terus entek stok ini jarangnya buka nih ngono kok ngomong orang pedes ini sore kilang ke ini dia ingin ini jenisnya nih pak ingin ini enak sing pengen kon kenal no kowe ambek Mas Tova Peno apa ini? Mas Tova Peno kuwi asistennya Nopek. Jadi wong konggone wong asline Gunung Kidul. Kowe nek ngerti nang wonge ngomongnya halus kaya wong Jawa kulonan. Dadine Jawa Jawa tos, ora kaya jawane dhewe
ngukune ngukuk kosro nang kono ya halus. Aku gak iso halus. Nggih mboten, ya iki kon kenalno kowe lah. Sakjane kejane ambek anu ki kenalno nang Diva anu wis kalem ngono wis. Aku gak kalem lho. Lha padahal wong iki ngertine kan kowe kan kalem apa? Padahal gak gak ngerti rek iki. Wis kandhane aja drok njebone. Diva iki asline cetar. Cara ibaraté gruduk no musim antarané bulan Maret sampai April ngono kan. Diantar nek jebles dawer dawer no asline caki ngono kuwi lho. Lah iki kon ngomongno nang gone Mas Topa. Dadi cara anu dek ingin tapi piye ora enak kesempatan malah akhirnya wong iki mang balik. Dikai libur ambek nopek ya akhirnya dek pulang kampung nang Gunung Kidul. Dadi anu buat para penggemar Mas Tova Veno untuk sementara waktu dikenalkan sama Diva ya ditunda dulu karena Mas Tovanya juga sudah keburu pulang kampung. Nek Diva iki panggah aku iki lho wong e. Los ya, Pak. Kenalan ya kenalan ya, Pak ya. Heeh. Sopan sing ngomong kalem. Dai buktine kengke lho, mlebu rene lho ora gah liwat lawang. Gak liwat lawang, lawange dikunci lho. Munggahe langsung liwat meja, munggahe talas. Aku wis ngomong anit. Mbok batin ya, Mas ya. Ngono dene iki. Kan wis terbiasa ngerti aku. Yo yo. Yo. Ngakane nek engko tak cut engko tak diguake Pak ya kok. Apa diketokne apa? Sangar Pak nggih. Aja. Ketok to. Sedih lu. Pos tek. Tak jero. Mau? Gua sih oke, wih. Ijo kayak asli pedesan wih kemelindi. Ora ya Allah. Sama. Dene iki sabar ya untuk para penggemar Mas Tova Veno. Besok aja kalau ada kesempatan Mas Tova ke Kenongrejo lagi. Ben kenalan ambek Mbak Diva. Dene iki jarine soro anu enak sih ngomong ini Pak. Anu lho, nang dijak nang konter alasan tuku pulsa apa tuku paketan internet ngono. Sampean gak tau tuku pulsa kene lho. Ndi? Aku gak tau, pulsa aku gak tau entek. Paketan? Ya ora tau entek. Wong enak sing ngirimi kok. Wah. Nah, kene iki nama. Ini aku dong. Wah, ya aku arep tuku screen guard iki lho, sawi bulet aja gede iki ra sedo-sedo. Kadung tak klentek. Entek sore. Ipah ngeten ipalan. Lha ya tak jajal piye tak pasangno. Lha urung enek kok urung ketok. Ngono. Ono engko tak golekno. Iki aku anu iki. Warnane opo tok? Warnane tok biru. Opo urung? Hah? Ireng. Biru, Pak. Ya kado. Biru clear, ambek ireng. Nek ireng kok ben masang tok iki. Sepi larang iya toh. Sing sepi larang berarti iki. Ya apa-apa sing larang pisan. Nek sepi repot tak dhewe nek arep nyuting. Lah nang panasan ngono kae ya, nek otomatis kan HP-ne loro berarti kudu. Karena ketok apa? Jadi terus engko dipadangno otomatis kan pemakan baterainya saya akeh. Gampang gak entek. Nah, ngecesan Magicom. Ngawur iki. Ngecesan. HP ku orang dina tak ces pisan. Lho terus ora tau mbok aktifno lho, kuwi lho mbok ubar gletakno ngono lho iki gletak-gletakno ngene lho. Seminggu to. Yo balesi chat iki. Dengi enek sing takokke. Igine Diva. Balesana nang. Diva Eka 7 lur igine. Aman sing bales. Ndi? Di balesi kok ngono to, Pak? Ku HP-mu to. Followere wis pira, Pak? 1000 ya. Kum. Wei anyar, guys. Lha kaya gaya iki. Kok ana sakulan, ana sakulan, Mas. Enggak ana Mas to, Bil. Yo rong posting. Angga ndek ini jajal posting pisan. Terus sing komen akeh gak? Anak pintu. Sing like akeh. Sing like akeh.
100. Wah, sing like 100 lho, lur, lumayan. Aku jujur tuku followers aku. Ya yo gak lho, iki gak tuku follower. Pokoknya nek gelem muncul ning vloge YouTuber Kenongorjo apa enggak? Wis sing follow kowe akeh. Oh. Tapi kan sing penting kan nek DM enggak sing aneh-aneh to. Dibalesi, nek DM normal-normal dibalesi. Ya, insyaallah tak balas. Ya, dia ambek diunggah berarti ngetono lur, ngerti difahamkan piye. Iki langka ngene iki apa jenenge momene langka. Dipae kok nek wis entek sak mine engko keri-keri plastike. Wis ya wan kabeh. Iki kuat melek lho tapi. Awan wis ora turu e, bar turu mulai jam samono kae mulai isuk tangi ini wis langsung melek terus, Pak. Insyaallah. Gak kerasa ngantuk nek kerjaan nih, ning kene. Ngantuk oh. Kerjaanku kan paling budal jam 11. Lah, ya berarti kan sakurunge wis ana kesempatan turu to kowe. Entar. Sponsor bayi? Entar. Disponsori oleh Intermi. Intermi bayar aku Intermi. Ya, kira. Nek gelem diendos, Pak. Diendos ngene gelem e. Mbah gak iso ngomong. Lha ora iso ngomong lagi pernah ngomong kowe iki. Kok iso ora iso ngomong wong wis disponsori oleh Intermi wingi kae apa jajal nek kowe gak jenenge gak sponsor nggih wingi ngomong dhewe. Marang kok salah ucap. Salah ucap ya dibolan baleni kok. Saiki entar lho pedes. Nyuting saiki wis menak, Pak. Digital ngene iki arep kowe kleru ngucap kuwi dihapus neh. Disambung-sambung iso nek jaman biyen gawe kae apa jenenge film koyo klis ngono kae yo salah yo rugi we sponsor neh mburimu yo sponsor kotak kelo dron opo iki tak sponsori HP nang tuku benang boto tuku HP. Nek HP terakhir konter kok. Iki konter nih, kontering tempat kerja di Dipa Arina Pun, Lur. Arina Pun yang beralamat di jalan Speaker. Jalan apa tok kene, Pak? Arina Pun. Pacar Cino. Arina Pun yang ada di Jalan Pacar Cino RT 27 Desa Kenongorjo. Di Lur nenggone Mas Anto. Nah, dadi nek pengen bertemu dengan Diva ya langsung meluncur neng Arina Pun. Nah, mbok golek neng Google ya bangga enek Arina Pun. Nek pengen ketemu Diva kerjane jam 11 sampai jam ya mene. Iki kadang sampai jam 12 barang. Ngene. Yo iki lho jam 10:30 duluan iki rong sik rong tutup kontre lho. Nomor teleponmu. Nomor telepon kantor ya. Telepon kantor. Malah ringkut di telepon pak malah nora pesen tegak tuku paketan apa apa nih telepon yang kontrai malah ringkut nak kerja. Tak bales sing pesen HP. Naik pesen HP oleh ya lewat no IG mu ya lo, ya toh. Menurutku kan nenek tekan kan hari. Wih kan nenek kai toh. Brosur kok gue Mas Anto, misalnya nek Mas Anto apa, lah gue mbok posting no neng gini IG-mu. Misal wes gaene. Mosok ngene iki, misal ndi jarimu lagi posting sitok kok iso bledrah iki. Apane? Jarimu lagi njajal posting pisan. Posting ya pisan ban, tak ke Insta story, Insta Instagram. Yo kadang kan bar kuwi ilang to, Pak. Pati kurjam wis ilang. Mangane kan mending mbok posting ning reel kan. Misal brosur Mas Anto ngantar brosur koyo kae HP apa-apa pira-pira regane lha wi posting kan iso diwaca wong, melayani pembelian online. Ngono. Dadi dhewe iki yo apa jenenge promosi bonus THR gitu. Akeh bonus THR ku disiap nantok ya nang amplop coklat. Tapi kis betah di paneng ini toh ya, jeda, omah, jeda omah.
Misal memang pekerjaan lebih menarik no pindah gak? Apa ada. Nang kene ya. Tidak nang kene ya. Wis koyo keluarga dhewe to, nyaman. Ayo nang karoan kok kadung waduh malah ora nyaman piye jajal. Jadi dek iki nang kene iki merasa nyaman karena suasana ini kayak keluarga. Ada lihat Gus Tommy, jelas Gus Tommy sering ini. Terus sampai Mas Santo, wong yo menak. Mbak Kasi wong yo menak, Bu Haji, Pak Haji wis. Gaji gede nang bose gak enak yo kaya. Enggak lho, lho dadi. Jadi di Diva masih yo digaji gede nek bose ra menak yo bangga suasana kerjane yo ora iso nyaman ya, Pak ya. Yo. Nek bose nyantai nih wong iso nyantai tidak no panganan ini buri ngetol gak mau mogi sak kerdus kresek wisi dia powi roma kelapa urung ning jajan kaya ning buri kwi kwi bagian ini gelem ngelemok notok ini kare mimil butuh sing ding kare buri kaya gulo gulo klopo miri wis menerima semua pasanan semua menerima semua pesanan dari device. Ora terima HP sembarang. Wes kowe tak kon senyum-senyum ngene iki, Fa. Gak apa-apa. Enak sing delok, ora sing delok wis. Enak. Ya, gak jelas ta. Wei, kudune wi, lha nyapa wae pas nang game gak mbok video-video dhewe guyu-guyu. Demi HP jarang orang dia. Gitu. Jadi ini lagi sementara ini Diva juga belum mau menjadi Instagram apa artis Instagramnya apa sini? Selebgram loh. Jadi ini kadang ini dia nggak terlalu sering megang HP karena harus kerja. Jadi nak sing DM kadang nak belum dibales yo. Ada maklum. Nak kadang nak wes longgar dibales. Selain nak Diva isi nana. Harus balik si DM kamu balik si dia tidak salah ucap ya tahu pak? No. Eh? Tidak salah ucap di pak kui. Monolo. Tetap jam berapa? Tetap jam 11. Tidak ke jam setengah 11. Setengah 11 sih. Alah, si setengah jam pak engkau yuk. Maka rekamnya gue setengah jam mas. Wah guys setengah jam gini. Ini jarang loh Diva belum tak vlog biasa di vlog. Saya ini Dewi lebih familiar. Lebih familiar dengan kamera. Lagi bolong ini kan gerber. Gak repot. Dan ini Dewi bisa nyantai. Karena biasanya kadung budek nih jangan ngomongin bulat ya. Teko wis kadung ngomong teko B nih balik nih nih A. Kadung ngomong lancar nih teko Z balik nih A nih. Oh no. Ini karena rada longgar jadi ini iki wis iso santai. Apa nih kayak bar mangan jarane wetenge iki wis pepek. Wis wetenge wis ana isine nyantai deh. Wis lur ya. Biasanya lemot iki gak rada lemot iki. Dengaran tak takoni lancar. Gak telepon. Wis lur ya. Wis dipagi kok paling dengkas ringkes tutup. Dadine guys, 18 menit ae cukup ngeti ayune Diva wae, engko ben bodho sing delok wing guys padha ra iso turu wing bodho ana. Ha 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 ha. Asline gak koyo sing dibayang. Ya, yo. Gak tapi sing ngene sip pisan. Wis lur ya, aku Diva ben leren. Bendang istirahat, sesuk puasa terus kerja lagi. Oke. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Pak.